Manuhe eleng-eleng wong sing iman. Nggih wong sing iman maksudnya sinten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Maidah. Hadhihi suratul Maidah. Madaniyatun mi'atun wa ishruna awatin tani aw salatun ayat. Utai surat Maidah itu madaniyatun, itu bangsa madaniyah. Maknanya madaniyatun ini maknanya najarat nopo gajal itu. Padahal di turunan itu kan tujuan ini dari kawasan Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yus'a 'alaikum ghayra muhillis sayti wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladzina amanu eleng-eleng wong sing iman. Nggih wong sing iman maksudnya sinten mawon sing percaya napa anane kitab-kitab suci. Terus ngeten kula terangno, ada sebagian kaul sing darani amanu teng mriki niku mlebokno mukminu ahli kitab, napa mukminu napa ahli kitab. Terus hanya amanu teng surat Maidah sing mlebokno tiyang mukmin, ya mukmin tenan mukmin kados kula jenengan. Sebagian ulama darani juga memasukkan mukmin napa ahli kitab. Ini kalau terang masalah umur Quran, tentu dalam konteks sekarang, apalagi konteks saat ini tiang asofia itu maknanya kita Muslim orang lain non Muslim. Dulu itu pernah ada periode. Awas nak salah kutip neraka. Soalnya nak salah kutip. Dulu pernah ada periode bahwa kita biasa mengatakan yang dikitopi Quran itu bisa saja orang kafir. Karena dulu ketika Nabi jadi Nabi itu ya orang sing dikandani pangeran malah orang kafir. Mergo mukmine dereng enten. Sehingga ana surat qul ya ayyuhal kafirun. Ora iso pasti kok qul ya ayyuhal mukminun ning ndi wong kan. Tapi kan nerangno ngono saiki neraka. Jadi mergo bodoh iku wis bareng-bareng paham ya. Riyen biasa ana ayat ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum. Saiki boten saged. Perkara napa? Perkara. Nabi kula elingno secara kesejarahan karena dulu belum banyak orang mukmin, terutama dalam konteks perjanjian gencatan senjata hudnah. Ya kula baleni malih ini napa? Hudnah. Niku perjanjian niku mesti kanjeng Nabi mbek wong kafir. Tentu orang kafir pun dikandani pangeran nek kadung janji aja nyulayani. Ya, nek kadung janji aja nyulayani. Nah, sehingga ana ayat nak kadung disulayani salah sitok Kanjeng Nabi ora oleh langsung nyulayani, kudu memaklumatkan dulu bahwa perjanjian apa batal. Setelah itu Nabi boleh nyulayani apa janji karena dianggap janji itu sudah apa batal. Disebut wa imma takhafanna apa min qaumin khiyanatan fambil ilaihim ala sawa. Wa la yuhibbul khainin. Sehingga sampean jangan kaget kalau dalam konteks surat Maidah. Tentu mukmin yang masuk, tentu mukmin kita itu pasti. Ya, tentu mukmin yang masuk itu mukmin kita ini. Tapi ada ulama yang menambahkan secara kesejarahan yang kena khitab juga mukminu ahli kitab. Jadi kalau kalian ini, ada ulama mengatakan yang kena khitab juga mukminu ahli kitab. Karena mukmin ahli kitab itu juga sering kena khitab. Misalnya kuliah ahlal kitab bilastum ala syai'in hatta tuqimu tauratan walihi. Nah terus kemudian setelah Islam itu mayoritas dan semua kiai itu muslim, sing diulang yang muslim, kabeh mubaligh yang muslim. Seakan-akan Quran itu hanya menghitopi orang muslim. Nah, ya sudah terus yang kita alami sekarang seperti itu. Bodoh bareng-bareng serak ketara mergo terus bodoh nopo bareng-bareng akhirnya kan gak ketara. Padahal dulu ya biasa saja. Misalnya wa ma arsalnaka ilaka fatal linnasi napa basyira wa nadhira. Muhammad aku ngutus kowe ya kabeh wong tak utus. Kowe kabeh tak kondakwai sapa wae ilaka fatal linnas basyira wa nadhira.
Tapi tentu itu Rasulullah ya biasa dakwah ke orang Yahudi, orang Nasrani macam-macam. Tapi dalam konteks modern tentu itu tidak mungkin. Tidak mungkin siji kita tidak ikhlas, kadang proyek macam-macam. Sehingga ketika kita datang ke gereja, orang-orang darani dakwah untuk biro. Akhirnya orang. Andai kan kita dulu ikhlas itu tidak masalah. Tapi sing jamin ngomong iku ikhlas, sopo. Mempotongannya ya ora tenan. Lah kita kon khusnudon zaman akhir itu bodoh. Sudon haram, lah takok itu yang piye Gus Umi iki dakwah ning gereja yo muni ra roh. Padahal aku ya roh, tapi satu bodoh zaman akhir ada bodoh. Mereka kowe khusnudon bodoh. Sudon haram. Saya rasa komen delok hiburan no. Anggap apa? Dulu itu Sayyidina Umar biasa datang ke Midros. Midros itu madrasahnya orang Yahudi. Beliau dakwah tukar pikiran. Dan itu masyhur sampai ada pendeta Yahudi bilang gini, ya Umar, ayatun fi kitabikum law nazalat alaina ma'syarul yahud la takhadnahu idan. Mereka juga peneliti ulung, orang-orang Yahudi ini peneliti Islam. Muhammad, Umar, ada ayat di kitab kamu. Nabi Cek Sugeng, ada ayat di kitab kamu. Andai kan ke kita diturunkan, pasti itu kita jadikan hari Eid, hari pesta, hari besar. Karena ayat itu sempurna sekali. Itu yang ngomong orang Yahudi. Itu ada di Sahih Bukhari. Terus Umar ngendikan, "Mahia." Ayat itu apa? Terus orang Yahudi yang baca Quran. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam wa itu orang Yahudi, apal ayat itu dan tahu ayat ini luar biasa. Kowe sing Islam ayat iki ora ora. Wes ora pati roh nak dalil untuk sanggul. Wong apa paham kok untuk sanggul. Gua apa-apaan yo. Sing Yahudi kadang paham ora entuk. Jadi zaman akhir yo coba takokno, iso kowe ngono. Sampeyan delok tengene Sahih Bukhari masalah napa ya Umar. Tapi dulu itu Sayyidina Umar ikhlas, ya enggak masalah. Dia datang ke situ ikhlas. Ikhlas artinya ya enggak orderan, enggak ada yang ya ora promosi Bhinneka Tunggal Ika, ya ora promosi macam-macam, pokoknya ikhlas aja, Pak. Ya ora ono sing order, ya ora macam-macam. Kowe sing muni aku. Aku kiai masuk uga. Nah, sehingga dulu itu biasa ada perdebatan disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ahsan karena saling bersinggungan sehingga pasti ada perdebatan. Lalu etika perdebatan dibikin illa billati ahsan. Nah, kalau sekarang kan enggak perlu debat. Karena kita sudah asobia, artinya asobia hampir sing gereja sedang kepercayaan ira bener. Kebetulan ya sebagian ya tidak benar-betul ya, akhirnya nggak perlu debat. Jadi kan ya sudah, ya jelas soal gue, soalnya ngono. Tapi sampai tak ceritani, dia juga kaget. Nah, ono ulama darani, kenapa khitabnya Quran kadang ke orang Yahudi Nasrani dia juga kaget. Mereka min awalin nubuwah, orang Islam jarang. Sehingga ono khitab kul ya ayyuhal kafir. Orang jambah. Wong kafir udah ngandani pengira. Nabi ngandani wong NU yo ora ono NU. Ngandani wong Muhammadiyah ora ono. Ngandani HTI dibubar. Akhirnya sing sono yo kuliah iwal. Terus Kanjeng Nabi yo tahu ketika perang geger perang terus Kanjeng Nabi yakin menang ditulungi pangeran. Yo Kanjeng Nabi yo pede. Qul lil ladzina kafaru satu khilafuna wa tusyaruna ilayya qul la tuwasir Muhammad lil ladina kafir. Wong kafir kan dani satu khilafuna. Kena perang mbek aku mesti kalah. Kadang ketika kandhani apik, kandhani mah qul lil ladina kafaru iyan tahu yufar lahum ma salah. Nak leren kok kafir lah semua. Di dulu tuh biasa dialek, tapi Kanjeng Nabi kok ikhlas. Saiki kowe dialek ku sing ngundang yo nak berdiutang terus rontok cocok. Nah, itu musibah, gitu. Tapi kalau nak gedeng teman-teman berarti kita anti ilmu. Kok enggak gitu kan deh? Mungkin urusan ilmu kok gini. Ilmu rabu tau besar tujuan. Ilmu rabu tau apa? Ilmu kalau yakin, nak kalau bener ngono ae ora usah. Kok bermanfaat no status. Jadi dulu itu ya biasa. Mane keco kaget ono kaul-kaul sing darani wau mukhatabnya itu
memasukkan bukan khusus kalau yang seperti ini, karena ayat-ayat seperti ini memang ayat-ayat yang sudah masalah hudnah. Hudnah itu perjanjian genjatan senjata antara Nabi dan orang musyrik. Tentu kan melibatkan dua kelompok, sehingga dua-duanya ini ya Kanjeng Nabi dikandani. Nah, ini masalah-masalah sensitif tapi sama harus siap dengar. Ini masalah ilmu gitu, semuanya nggak salah paham. Kesannya kan juga jalanan ngalor itu, gak paham kan ya elek. Sebab paham, sokok emo. Mau jelas gitu, terus kaget biasa, apa? Biasa. Jadi awali bahwa ma'arsalna kan apa? Illa kafatal linnasi lahum basyira wa nadhira. Malah dari ini biasa. Sampeyan delok tegene kitab Majmu', ini malah aneh meneh tegene kitab-kitab Sahih, tegene kitab-kitab Imam Syafi'i malah aneh meneh tentang salat istisqa. Ini malah lucu meneh. Wong Medina ku paceklik itu ya paceklik ora tau udan pirang tahun. Patang tahun. Kowe cuma 10 tahun bodoh nih Nabi di Medina ku namung 8 tahun setengah mun kapundhut. Ya ta ora pinter ya. Terus barang pacel kelek nang Medina itu dibahas ning perapatan, cara teng mriki nang perapatan. Dibahas kok ora ono udan ngene. Terus wong Yahudi liwat. Wong Yahudi liwat oleh muni ngene. Mulai muni ngene Gus. Sajane masalah udan iku gampang. Law anna sahibakum istasqa. La ajabahu. Balamu lah, muni Kanjeng Nabi balamu. Kanjeng wong kafir ada Nabi. Mulane Kanjeng Nabi nak dibela pangeran wa ma sahibukum binasirun. Wong kafir nak darani Kanjeng Nabi iku balamu. Balamu maknane iya kan Nabi gampang ora udan. Muga balamu lho belum langsung udan. Wis ngomong wong Yahudi. Jadi wong Yahudi ngerti tenan, nek iki Nabi tenan. Lah wong Islam ngertiane ngenteni damu. Gampang masalah udan, anggere balamu gelem donga. Itu langsung udan. Pasti kurang ono istisqa. Wong Islam yo ora istisqa. Sahabat ya cerita lugu ya Rasulullah. Jadi tiang Yahudi wae. Nah, jenengan donga itu langsung udan. Terus wong Yahudi ngomongnya detail. Nak balamu gelem donga langsung udan. Tapi dekne ora seneng. Walakinahu kariha, tapi dekne ora seneng. Terus kan dia saja diceritakan, tapi jari jenengan ora seneng. Nabi ya tenan wong Yahudi ngomong ngono nggih ya Rasulullah. Nabi jawab endek. Iya, udan niku saiki jek ning Syam. Ainus sama iku ning Syam. Ain sitoke ning Yaman. Iku nak sing ngongkon aku langsung udan repot. Nabi guyon tok repot. Tapi niki pun pacek kowe. Yo jare Nabi. Ndonga. Bareng donga niku niki cara keyakinane Abu Hanifah donga. Nah cara keyakinan Imam Syafi'i salat istisqa. Makanya sudah jadi masalah sampai sekarang. Abu Hanifah itu mengingkari adanya salat istisqa. Dia mengartikan istisqa itu termasuk Imam Malik hanya doa. Karena di kronologi itu kan Nabi pas khutbah terus ada orang Arab bilang ya Rasulullah halakatil ambal ngene-ngene terus Nabi donga. Dadi ora ono cerita Malik mati. Ana kiai rago serban Malik kedua ra. Karena sebab ora rono. Soale iki ngaji alim tapi bebo bodoh. Nah, keyakinannya Imam Malik Abu Hanifah itu peristiwa istisqa ya pas itu saja Nabi pas khutbah terus dijeda ya sama orang Arabi tadi. Jadi kamane kok jenengan ngomong amar ma'ruf nahi munkar iki lho masalah dunya iki rombar iki masalah. Itu kan masyhur cerita itu. Karena Nabi pas khutbah beliau sakata itu ya ndak nanggapi. Terus sahabat itu komennya macam-macam, ada yang bilang sami'a tapi wakariha. Beliau sebenarnya dengar tapi enggak suka karena pas khutbah kok di terus ada diinterupsi ya. Kata sebagian sahabat, Nabi itu tidak punya adat gremeng, banyak nggak dengar. Dasar orang berduit baleni meneh. Sampai berkali-kali akhirnya Nabi merespon. Nabi merespon langsung tuh. Karena Nabi ini kan ahabul khalqi ila Allah itu dianggap instruksi. Jadi dungane Nabi dianggap instruksi. Lah malaikat udan angin kan sebelum duduk be kanjeng Nabi langsung udan. Ya itu masyhur itu Jumat berikutnya. Gantian mereka mengatakan halakatil amwal tapi karena banjir. Terus masyhur ngendikan Nabi ngendikan Allahumma hawalaina walalaina Allahumma alal akam wa dhira wa butunil audiyah. Terus iki ora usah ngapal nggih amatir wis malah repot. Lah misale kene hafal donga ya ora mandi nek apal lho. Cara kula rugi ngapal ngono. Lah
Mulane kula nu kon istisqa ora gelem. Alasane Nabi tau istisqa. Nabi istisqa ora ngarai isin, mergo mesti mandi. Tapi nek ke istisqa, iku demen ketok ora mandi. Demen camah yakin aja mana. Terus wong terus komentar. Oh, ngobos. Mulane pas panas banter kula kon istisqa mah. Repot. Nak mandi dianggap musim. Cara mandi dianggap wong kok elek ngono-ngono. Di cara kula kadang-kadang Nabi ku gak perlu ditiru nemen-nemen. Masalahnya Nabi ku dalam hal tertentu pancen khusus. Mulai disebut khususiyah itu. Nabi kan tenang aja mesti mandi. Malah ngetokno Nabi ini. Pas itu panas tang-tang. Nabi dongo langsung mendung teko kan keren apa? Nah kowe sing istisqa iku mek udan ra sido. Oh, wetengmu haram dongo. Mendunge mlayu. Tapi ya tetap sunah iki istisqa. Tapi omongi nggih niki istisqa. Nak mboten mandi nggih biasa mawon. Wong kula mboten napa? Nabi kudu diumumno ngono. Ampun yakin nak mandi lho nggih. Sehingga gak beban apa? Wong Nabi kok padakno. Nabi ku beda. Makanya ulama tetap ngarang khosoisun Nabi. Kalau hal-hal tertentu yang beliau khosois ya sudah khosois. Oh, jadi hal tertentu yang khosois ya sudah. Dan itu udah Nabi biasa menerangkan ini khusus. Nah itu terus sirinya kenapa orang Yahudi komentar, tapi dia tidak suka. Kata orang Yahudi tadi, tapi beliau tidak suka minta hujan. Terus tenang. Akhirnya itu masalah. Terus orang baru tahu, ternyata apa ceklek masalah, banjir masalah. Semenjak itu orang terlatih, ben ana sing ngatur. Nah, kalau termasuk pengikut madzhab ini. Sampai madzhab istisqa. Ya tapi resiko mau darani ngebes. Nah tapi cara kula nggih istisqa tetap sunnah, cuma masyarakat dilatih bahwa tidak mandi itu udah kalau nggak dilatih bahaya, no? Bahaya. Ayo korban bang, mau korban istisqa itu korbannya agak khusuk jebule gak mandi. Barang kok wae kamu lawan kasudan, jenenge payah. Selorok napa? Nah ini cerita ya. Jadi kalau dalam ulumul Quran itu mungkin sekali ada dialek Yahudi Nasrani. Sehingga dulu itu, tapi ini tentu Yahudi Nasrani yang belum muharraf, belum merubah-rubah kitab suci, sehingga mereka masih jadi pengagum Rasulullah. Jadi mereka Yahudi tapi pengagum Rasulullah. Saking kagumnya mereka kepada Rasulullah sampai ingin andikan Nabi itu menjadi Yahudi. Makanya kata ulama-ulama ahli tafsir, kenapa orang Yahudi ingin Rasulullah jadi Yahudi? Karena ini orang keren, orang hebat. Kalau itu bergabung tuh luar biasa. Sehingga ayat walan tardo angkal Yahudi walan nasoro hatta tatabi amilatam itu dianggap penghormatan pada Nabi. Kalau Nabi tidak orang keren, mereka mau daftar malah ditolak Nabi. Kowe nguntung apa mat kok masuk Yahudi, malah jadi beb. Karena Nabi itu orang keren, orang hebat, sehingga agama lain aja berharap beliau itu masuk. Kita tahu mikir, nggak tahu. Nah sehingga, andai kan Nabi tidak orang keren, tentu mereka tidak ingin kalau Nabi bergabung. Sampai mereka sangat berkeinginan karena Nabi itu orang keren, orang hebat. Jadi mulane ngaji sing bolak-balik, sing sampai alim. Ojo mati sih. Aku naik salim lagi mati. Ada agres wani mati berarti alim. Mergo nak wong wis mati mesti ngalim kan tak. Wis dawuhe pangeran. Wong sing ning donya ora sempat roh hakikal umur, hakikatul umur ora sempat roh. Sampeyan roh nek wis mati. Lan itu disebut fakashafna angka khitoaka fakasarukal yauma hadi. Kowe nek mati hakikat urip, hakikate donya akhirat tak buka. Fakasarukal yauma hadi. Saiki mripatem wis bener, mesti bener roh hakikatul umur. Lan cara ilmu hakikat itu wong iku nak melek nak turu ngenten iki jenenge turu. Cara Kanjeng Nabi nak pas ngendikan ilmu hakikat, kowe saiki ngene iki jenenge turu. Engko nek wis mati. Melek iku ilmu hakikat diwalik. Nah kowe kan nganggo ilmu sing gampang-gampang. Saiki melek sampeyan mati turu. Nah Nabi ora, malah Nabi ngendikane walian anna sunyamun wa idza matu intabaru. Wong saiki turu, engko nek wis mati melek. Kok kowe saiki kan seneng dhuwit. Berarti wong ngigo. Wong barang ra penting kok mbok seneng.
Ngon es mati, sadar lho, sing penting jebule tahajud ora duwe. Lah saiki kan kowe nganggep sing penting iku duwe ora tahajud. Tapi sampeyan es mati kira. Sing penting tahajud ora duwe. Lah saiki kowe darani duwe kowe tahajud penting. Kowe tak kei dhuwit 5 juta ora tahajud, kowe tahajud ora tak kei dhuwit milih ndi? Ndak jawaban. Kowe tak kei dhuwit 5 juta, tapi nanti malam ora usah tahajud. Ambek ora tak kei dhuwit tahajud milih ndi? Nah, berarti kayak mengigau wong turu itu anna sunyamun wa idza matu intabahu. Manusa iku turu, maksudnya prilakune kok wong ngigau. Duwe ora penting disenengi. Wong wedok sing nyelakakno disenengi. Pengaruh sing ora nyafaati disenengi. Apa nek di umat akeh terus mlebu swarga, terus umat ben demo nek dilebokno neraka, ora iso. Pengaruh ora penting. Penting ya ikhlas. Nane jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur. Dene umatnya ribuan, mungkin ratusan ribu. Ketika dia sudah mati ditanya oleh penggemarnya, orang kayak engkau itu derajatnya kayak apa, punya umat ribuan. Dia itu Sayyidut Thariqah, dia adalah presiden Thariqah. Siapa yang enggak kenal Abdul Qasim? Sampai anggur wong jenenge Junaidi. Mulai di Junaidi jelas sampai ora jelas. Perkarane anut apa Abdul Qasim apa? Itu masyhur itu. Ketika itu beliau jawab qahat minnal isyarat wa halakat tilkal ibarat wa ma nafa'ani illa rukai'atun rakaatuha intas sahar. Itu masyhur. Mulangku ning umatku wis ora ana gunane kabeh. Pesonaku ning umatku wis ora ana gunane kabeh. Umatku sing ribuan ora ana gunane. Sing manfaati aku mau rukai'atun. Bagian riwayat bukan rakaatun, rukai'atun. Rakaat kecil yang saya salatkan ketika intas sahur. Itu kan gampang. Lah kowe golek pengaruh koyo Abdul Qasim Al-Junaidi kan kangen. Kowe golek pengaruh koyo iki gedhe kan ngilang nathuk orang rakaat tahajud kan murah. Ngono ya ora gelem ya. Goblok kok nganti ngono. Pengaruh ra duwe, umat ra duwe, sing ngakoni alim ya ora ono, ngakoni wali ra ono. Lha tekan tahajud kok gak. Wong nek saya elek iku, Cuk. Itu Abdul Qasim sing manfaati illa rukai'atun rakaatuha intas sahur. Kanjeng Nabi SK kasih pangeran itu untuk memberi hak syafaat. Itu disyaratkan pangeran harus tahajud. Mulane disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqam. Lah kene arep-arep syafaat tapi ora tau. Ngono kok nggablek. Wong sing Nabi kekasih pangerane untuk memberi syafaat disyaratkan harus. Nah, kenapa kowe ora tahajud? Mergo mau kowe nganggep dhuwit ku penting, pengaruh penting. Berarti wong ngigau, anas dunia. Tangine wa idama tu indah. Engko nek mati lagi. Jadi sampai nak mati digugah ke sapi. Melek. Sadar. Turu kok 7 tahun. Turu kok apa? Anu kula termasuk kiai sing ra seneng pengaruh. Serah seneng pengaruh. Tapi soal di pengaruh dikir keramat ngono ae rasa mbok iri tapi paham ya dadi ojo dadi fitnah ya nek ana khitab teng ahli kitab. Dia mergi riyen Quran turun kuwi ngandani ahli kitab, nggih ngandani wong macem-macem. Sehingga ana ayat qul ya ayyuhal kafirun. Ya, tapi ngene wae saniki niku donya pun ngeten wis melok-melok goblok ae ben aman. Pokoke saiki ora usah dakwah ning gereja ya ora usah malir ruwet. Wong iku ora dakwah. Ya sembuh, serasa terang. Cuma kena takok, ya rasa takok, orang mendesak kok takokno. Ya rasa mendesak kok. Tapi riyen itu macam nenten ke dialek itu benten. Jadi ya sering Yahudi suara Nabi ngajak bantah-bantahan, kadang Nabi ketemu. Tapi nggak ada riwayat memang kalau Nabi datang ke tempat ibadah mereka nggak ada riwayatnya. Tapi kalau ketemu di tempat umum sering, masyhur gitu. Dan orang Yahudi ya berkali-kali punya kriteria tentang nubuat Muhammad, sehingga mereka masyhur itu kan Muhammad saya punya 3 pertanyaan yang tahu ini hanya Nabi. Aurojulun atau 1-2 orang, jika kamu bisa menjawab maka saya ngakui kalau kamu itu Nabi. Itu dulu sering ada dialek, sehingga aturan dialek dibikin oleh Allah wala tujadilu ahlal kitab illa billati iya ahsan. Bahkan sekian kemungkinan itu dibayangkan Tuhan, dan itu kadang pertimbangannya kayak apa komennya orang
Yahudi. Taruh saja begini, kenapa Muhammad gak bisa nulis? Kaya apa mat cangkem wong Yahudi nek iso nulis? Mesti kowe dianggap ngarang Quran wong kowe iso nulis. Nah, kowe iso maca Muhammad, kowe mesti darani duwe Quran mergo banyak membaca sehingga Anda banyak khazanah ilmiah karena Anda banyak baca. Ini pun asumsinya itu komennya orang Yahudi. Sehingga dawuh pangeran wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabi wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Asumsinya juga Muhammad andaikan kamu bisa baca, bisa nulis, tentu lartabal mubtilun. Kayak apa mereka punya amunisi, punya alasan menyerang Anda bahwa Anda pinter karena bisa baca dan bisa nulis. Sehingga Nabi tidak bisa baca nulis ini sifat sempurnanya Nabi karena ini memproteksi keaslian apa al. Ya, tapi nek kira iso maca iso nulis yo ajari anut Nabi iku goblok asli. Makane kalau mau anut Nabi yo delok-delok aku sesuai ku aja. Terus kowe mbok bodho cara anut. Aku ora iso nulis, Gus. Alhamdulillah persis Nabi. Nah iku bodho permanen ngawur. Mulane wong yo mikir ngene-ngene anut itu dielmoni. Saiki zaman akhir sithik-sithik sunah apa? Parah. Orang-orang duduk perkara ini sithik-sithik. Aku sing nentang ya ora paham, sing ngomong ora paham. Padha ora pahame kok geding-gedingan. Jane padha ora pahame ku ngaji, ya kok saling apa? Saling komentar. Pun ya, aufu bil uqud, ail uhud tegese pira-pira perjanjian al muakkadati kang den kukuhno. Allah tikang binakum antaran sira kabeh wa bina wa lantarane Allah wa nasi lantarane manusa. Ukhillat lakum bahimatul an'am. Ukhillatin halal lakum keti sira kabeh apa bahimatul an'am. Bahimatul an'am apa kewan kang yaiku al an'am. Bahimatul an'am kewan an'am. An'am niku ail ibil itu kese unta. Wis sampean waca al ibil wis sami. Sangka badal bahiman al ibili ke badal sange al an'am. Al ibil itu kese unta wal bakor lan sapi wal ghanam wedhus. Aklan hale dipangan badadab ki sausé disembelih. Dadi Imam Suyuti ketara wong fikih ngono diterangno. Dadi pangeran dawuh jong sapi ku halal. Imam Suyuti wedi wong bodho-bodho ngono halal langsung 11 sik. Ah Imam Suyuti parah. Cek sudone mbek wong. Dadi kuwatir wong ora paham. Wah. Kalau sebagai pembaca kadang tersinggung piye karo. Kuangannya tuh. Jadi pangeran kan dawuh cung wedhus sapi iku halal. Kan pangeran dawuh nek kita pun artine paham to maksudnya ora dipangan urip yo. Tapi maksudnya tetep wedi. Utek-utek elek wedi. Manane aklan maksudnya yo sebelah. Piye karo. Aku yo ora tersinggung ora pati roh terus. Kalau ada macam kita tersinggung perkara niku piye nerangno nganti kok cacile. Kayak kita ini paut serang. Ya itu kali kayak beras ngene. Kesafir juga beras pangan tapi masak sik. Mestine ya ngerti mosok ape beras dipangan. Pangan apa? Langsung. Ya maksudnya ya lucu juga. Tapi orangnya ya agak lucu seni no. Jadi aklan ilama kecuali perkara setelah kang den waca apa ma'alikum ngatasi sira kabeh takhrimuhu tegese den waca apa kekhawaramane ma fi khurrimat alaikumul mait satruse falisisa omong kote sisna iku mung kote iki ngaten nggih mergi napa niki musala mungkin niki kula jeda dhuwur nggih mungkin nak wonten kangkang dhuwur ya melok jamaah kok sing biasa wiridan sak kadare suwi-suwi mungkin terus ngaji meneh wong maca kecap wiridan dene kula jeda mungkin kula waca mulai ibadah napa fal istisna napa mongko mungkin ngaos. Tapi sebagian ulama darani istisna mutasil wa tahrim lima arada minal mauti wa ghairi wa tahrimu te keharaman lima maring perkara lima sebab perkara arada kang anyar teka apa minal mauti kang saking kematian wa ghairi nang maut. Dadi maknane ukhillat lakum bahimatul an'am sapi wedhus unta iku halal kecuali sesuai aturan sing diwaca ning Quran. Nah, sing diwaca ning Quran aturane halal dadi sembelih. Berarti nak batang meskipun sapi
haram. Berarti istisnae mutasil. Yo tetep sapi, cuma engkok harame ngenteni nek ora sembelih. Jadi Imam Suyuti ra sido aklan gak ada dzabhi, paham apa? Sono. Imam Suyuti yo lucu. Sekaruan seni. Lah iya, ilama isla alaikum berarti sapi itu halal kecuali yang begini. Nah, yang begini itu termasuk misalnya matine munkhoniko atau mau kuda atau natika. Kita ya masuk akal. Balen malih iki. Kowe latihan dadi wong alim, soalnya bobo iso. Ya sapi itu halal kecuali maisla alaikum. Maisla alaikum apa? Untuk menjadi halal adalah tidak mau kuda, tidak mutaradiyah, tidak nopo natika. Matinya mati disembelih. Tapi nak mati ini mergo jeblok atau apa berarti haram. Berarti istisnae mutasil karena jenisnya sama ya, jenis yang halal ya sapi, nanti menjadi haram ya bentuknya sapi. Cuma sing halal badha dzabhi dzabhan syar'iyan misalnya engko sing haram. Mergo napa al-muqudha wal mutarad diyah wan natiha. Kita ya bener mutasil mergo kok barika ayat iki kan nerangno hurimat alaikum maitat terus wal man khoniqatu wal muqudatu wal mutarad diyatu wan natihatu wa ma akalas. Bener di. Bener mutasil. Ora terus model ora ngono sok paham. Enggak milah salah sito, penting napa? Paham. Ghairu mukhilli saidi senajan to kabeh iku halal asal kowe ora pas wong sing ngalalno hewan buruan. Lah wa antum halis tai sira kabeh pas iku hurumun iku wong sing sedang nyandang ihram. Kaya muhrimun tegese lagi ihram kabeh. Wanusibah lan tinasomno po ghairu lafadz ghairu atau ghairu lafadz ghairu erofika ya sampe wanusibah lan tinasomno po ghairu lafadz ghairu tinasomno alal hal ya ana kiye sing maca wanas bu ghairu tinasabil lafadz ghairu ku alal hal sampe min domiri lakum sanging domiri lakum inna wa ta'ala yaqumu bi keputusan sapa wa ta'ala mak perkara yuridu kang ngersakno sapa wae pangeran coba takoki kowe nek kepengin ya ngendikan ngono ora usah pertimbangane maslahat ta ora pokoke nek kepengin ngendikan haram ya haram. Sebuah maslahat ora pokoke ora. Mulane kadang-kadang kula niku ya radi sepundi ya. Madzhab Ahlussunnah. Tenggene kitab tafsir Munir malah pokoke pangeran nggih keputusan nuruti kersane, la muraatul maslahat ora kok jogo maslahat. Mulane kula termasuk kiai sing ingkar nek ana wong latihan salat terus diterangno fungsine rukuk ngene, fungsine sujud ngene. Di salat itu kayak terapi. Kayak senam yoga, no? Berarti nak sujud peregangan. Enggak rukuk ngene. Lah berarti ke salat itu fungsine kayak ya mau kayak medis kan, kayak senam napa? Yoga. Tapi nak kowe yakin misalnya kabeh dikongkokno Allah rukuk sujud itu secara medis gak ono gunane. Ya kafir kowe. Wong kok darani perintah Allah ora ono. Tapi kan arah gunane terus ngimani gunane berarti sujud itu ora krana Allah, krana fungsi kesehatan. Mulane wong alim rata-rata bobo bodho, mergo bingung. Dadi mulane wong anggere wis bodho ya alim. Mulane kok sampean wis alim tenan. Modele kowe bobo ora ro iku jos napa? Jos. Oh ilmu kelas tinggi. Mergo yo pancen bingung tenan dadi wong alim. Mergo nak akidah Ahlussunnah kan ngono wa ma yaqul fi sholati wajaba alal ilahi qad asa al adaba alam yaro ila mahul atfala wa sibahu fahadiril mihala. Kok kaidah Ahlussunnah Allah ora wajib jaga maslahat. Kok nek ngersakno ya dilakoni. Buktine Allah yang nyiksa cah cilik. Untunge apa? Misalnya sebab itu cah cilik ora duwe alam yaro ila mahul atfala. Delok apa nyatane ya nyiksa. Ya tapi kita di Ahlussunnah sing model ngono ya koyo ekstremis wong kok ngono. Tapi orang ngono ya terus piye? Oh iya sih ora roh. Mulane bener sing rapal laguman iku malah penak. Mulane kadang kula ngalim ya gedul. Perkara dadi repot, kadang aku dadi kula di kanca cah Pekalongan. Biyen sak kelas mbek kula ya ngalim. Nek kadang kula aku dadi wong ngalim gedul. Mergo dekne ngaji mahali mbek kula. Angger ning gone kita mahali kan ngono. Salat iku batal nak nggo najis terus ra dibuak langsung. Ingka nak aliman amit kan asal dekne roh terus ya. Angger ngalim kok tambah batal sing ra ngalim ra batal. Dadi dekne mangkel. Kok penak dadi wong ora ngalim ngono maksude. Lah sampean delok teng Muin tegene Wahab napa teng kitab apa wae angger pon. Iya, misale wong makmum kok nyelip imam aksara min salasi
apa arkanin batal. Nah ini ngerti, nah ora ngerti ora batal. Oh ngono terus ini mantep. Rugi ya Gusti dadi wong alim. Tarang alim ora tau batal. Kok genan maksudnya dadi wong alim. Lha wong wedok sing dosa ya sing ngerti hukume, sing ora ngerti ora pati ro. Nah, tapi dekne disiksa mergo bodhone. Aku mrene ngono. Dadi salate sah tapi sok ben disiksa pangeran mergo apa? Bodhone milen iki. Jadi jadi angel. Korwat gitu. Gerwat. Soale ngalim ruwet. Mane jare Habib sing aran Sarah Ihya Said Zabidi. Kowe nak dadi wong alim ditakoki wong, kowe ngalim ta ora? Kudu kowe jawab kowe ngalim. Iku sebagian sifat Allah Taala ku zahir. Kira jarang ngalim neraka. Soal kita tak takoki, Gus Afif tak takoki saking sopan. Kowe ngerti Gus, nak pangeran puasa, duka ngertos. Nak barang sing jelas kowe kudu muni ngalim. Mulane kowe wajib ngaku ngalim. Tapi aja dites sing dapoki kul fikih. Sing jelimet-jelimet. Mergo barang sifatnya Allah sebagian itu zahir. Allah sifatnya al-zahir banget jelas. Sehingga Allah tidak mentoleransi orang bilang tidak tahu. Mulane falamma tabayyana lahu mesti qala alamu annahu ala kulli syai'in. Ya kebenarannya Kanjeng Nabi itu tabayyan begitu jelas. Kowe nek takoki kowe roh bener Nabi Muhammad. Terus kowe sanging sopan duka kula mboten ngertos yo neraka. Kowe kudu muni saya tahu, sangat tahu. Anak alim saya sangat tahu. Tapi nek takoki lah kowe roh nasib pemlane ora roh. Nah, makanya keliru juga orang yang sopan berlebihan sidik-sidik muni mboten ngertos. Jadi biasa wae. Mulane kalau roh sampean mlete ngaku alim ya sah wae. Karena sebagian sifatnya Allah itu adzahir banget jelas. Banget jelasnya berarti kudu banget dingerti. Lane di antara pertanyaan mungkar nakir kan mata qulu fi hadzal rajul masyhur. Kan tes-tesane mungkar nakir kan mata qulu fi hadzal li hadzal rajul. Komentar piye tentang Muhammad. Terus orang fa'amal mukmin awil mungkin fayaqulu huwa Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal terus fa'aman nabihi wasaddaq. Nah, saya tahu Muhammad adalah Rasulullah. Harus kamu jawab saya. Nah, sebagian wong sing mukmin iku pas-pasan oleh muni la adri, saya tidak tahu. Yaqulun nas kaulan. Wong-wong komentar dekne Nabi aku yo melok-melok neraka. Mbah jare wong dekne Nabi, terus aku yo melok-melok muni neraka. Kudu mandiri, kowe nek iman dekne Nabi, beliau Nabi ku kudu aman. Aman kudu roh dhewe. Ya semua terserah caramu roh piye. Lho terserah, mulai saiki mikir. Piye jawabanku khas gak nyontek. Gak sekali nyontek itu potensi masalah. Mbok piye oleh ngecek malaikat iki plagiat ta ora roh. Pokoke sing nyontek iku nah kula duwe iman ngeten, mbon aku nyontek mbok halal ora. Kula berkali-kali tahajud ya. Kepengin roh piye carane ngerti Nabi Muhammad itu wong sing bener, mandiri cara istiqlal. Kula gak ada pikiran ngeten. Kowe anut yo kena ora neraka. Kula niku dipikiran ngeten Gus Afif. Niki nyata. Kanjeng Nabi kan ate ngendikan as-shalat imaduddin. Salat iku cagake aku. Nabi ra ngendikan musolli lho napa? Salat itu masdar. Kalaupun tidak masdar paling alamiah lah. Oke lah. Bisa dikatakan salat wasfiyah sing masih wasfiyah atau sudah gulabat alaihil ismiyah sudah ada di alam. Pokoknya salat. Salat itu tidak musolli. Salat itu tidak musolli. Kata Nabi salat itu cagake agung. Salat loh ya tidak musolli, tidak orangnya. Kemudian aku mikir. Saiki nak Nabi ku kepengin dadi nabi ku ben dadi raja. Tentu beliau itu mensyariatkan sesuatu yang menguntungkan dirinya. Misalnya itu anak putune dadi wong top, dadi ahli waris. Nabi ndak juga malah ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuras matarokna napa sedekah. Kena maca aja la nuris resiko. Kok wong Syiah nak manani ngene, nahnu ma'asyiral anbiya la nurisu matarokna sedekatan. Mulane jare Imam Fathul Bari, kena ngiwanto hadis sak harokate. Kula baleni malih. Kepen roh ora apa-apa. Keyakinannya ahli sunnah itu Nabi harta dan derajatnya iso diwaris dzurriyyah ndak kan? Kalau dzurriyyah mulya ya mulya dhewe mergo alim. Terus Muhammad wis mulya dhewe, Habib Zain jan dene alim wis wong mulya dhewe. Ketika Sayyidah Fatimah minta warisan sama Abu Bakar, apa yang ditinggalkan Rasulullah itu kan kata Abu Bakar tidak bisa
Ahlul Bait dicukupi, tapi tidak dari yang ditinggalkan Nabi. Mereka Nabi nanti ngendikan, nah tapi dicukupi loh ya oleh negara zaman itu dia apa? Dicukupi. Nahnu ma'asyiral anbiya lanu rasulullah diwaris kita. Umpama terpaksa ngendikan lanu risu yo ora marisno kita ing dzurriyyah. Jadi maf'ul bae langsung ada dibuang. Terus ma iku mubtada cara ahli sunnah kabeh sepakat ma iku mubtada. Awas lho nek beda mana. Mau te apa wae tarafna kang ninggal ingsun iku sedekahun sedekah. Jadi apa yang saya tinggal itu sedekah. Mana dikelola negara jadi sesuatu sing yanfaul muslimin. Wes oke ya, sepakat ya, mamuk tadak sedekahun khobar. Tenak wong Syiah maknane iku ngene jare Fathul Bari ini cerita-cerita antar ulama. Keyakinannya orang Syiah Nabi itu wirasah harus diganti Sayyidah Fatimah. Karena Sayyidah Fatimah itu wafat juga pada Sitati Asyurin diganti sinten? Sidina Ali. Nak maca ngene. Nahnu ma'asyiral anbiya. Itu masih normal, masih sama kan. Lanu risu ora marisno kita, mak ing perkara. Tarafna kang ninggal ingsun ing ma, sedekah tan hale sedekah. Di barang sing wis tak sedekah ora iso diwaris, tapi nak liyane iso wae. Ya ya ora. Perkara tak ubar to. Mulane ada orang ngaji bener roh. Dadi namane iki wis ya. Kowe nek iso berarti Syiah. Apa? Allah nurisu ora marisno kita ma ing perkara utawa ing barang. Tarokna kang ninggal ingsun ing ma. Oleh tak tinggal sedekatan hale dadi sedekah. Ini nak tak tinggal sebagai sedekah ya wis terang nek diwaris kan wis selesai kan. Ya to Gus, misale aku di dhuwit tak kena Kiai Mansur. Terus aku mati kan yo Hasan wis ra iso maris. Nggih. Mesti kan. Tapi cara ahli sunnah lah nang ngono caci lewe roh kuwi apa. Wis dikano wong yo ora kena diwaris. Lah ngono ora usah Kanjeng Nabi. Caci lewe. Lah itu kan jelas ya misalnya aku di HP. Tak kira Gus Safi. Terus aku mati. Ya sing sak kena wong yo ora iso di. Lucu tuh. Beberapa paham loh, benar tuh semua. Saya kan karuan, loh. Kalau balik ini balik. Tapi nak cara sunnah agak ngono. Kita ini nabi. Di antara ciri khas nabi, semua tirkahnya itu sedekah li manafi'il apa? Muslimi. Sehingga tanah Fadak, Khaybar itu enggak dikembalikan ke Sayyidah Fatimah, tapi dikelola li manafi'il Muslimin. Kata Habib Salim As-Satiri itu yang ngarang kitab Al-Fawaid As-Satiriyah, terkenal Habib Salim As-Satiri. Dan saya memang berjanji akan baca terus kitab per 100 tahun. Kan kalau ulama sekarang kan sing ma'ruf ya Sayyid Muhammad, Habib Salim, Habib Zain. Itu malah mengarang itu dengan bangganya. Itu bukti bahwa Nabi itu benar-benar Nabi. Kalau Nabi itu jadi Nabi demi dzurriyyahnya tentu inginnya hartanya bisa tapi Nabi malah enggak. Oke itu beliau punya istidlal sendiri dan kita percaya. Artinya justru itu kelebihan kalau nggak bisa diwaris justru kelebihan kalau Nabi itu jadi Nabi benar-benar lina manafil apa umat. Tentu kita tetap berkeharusan hormat Ahlul Bait tentu. Tapi bukan karena hadis itu, karena hadis-hadis yang lain kita harus hormat apa Ahlul Bait. Udah. Nah di antara tahajud saya kalau mengartikan as-sholat imaduddin itu begini. Coba yang kita waris dari Nabi itu kan sholat. Ya sholat itu sholat. Ya Allahu Akbar, bariku sujud rukuk. Coba ibadah seperti itu untungnya apa bagi Nabi Muhammad? Kan tidak ada untungnya. Nabi itu sangat berkeinginan kalau semua hamba Allah itu kembali ke Allah lewat sholat. Justru sholat itu tempat kita muji Allah, akrabnya ke pengiran. Itu khas nubuwah, kan nggak mungkin ada gerakan orang yang nggak ikhlas kemudian gerakan orang cinta Allah. Itu pasti Nabi gitu. Gerakan orang cinta Allah itu pasti. Justru sholat itu menjadi imaduddin. Orang kalau sholat itu ketara mukmin ya karena sholat gitu. Makanya menurut saya as-sholat imaduddin. Jadi dengan sholat itu khas. Ini tinggalan nubuwah. Ya coba kalau nggak nubuwah kan bikin undang-undang, bikin konstitusi supaya monarki. Kayak Ali Saud misalnya ninggal, wong sing dadi raja kudu dzurriyyah Ali Saud terus dadi penguasa. Kan sing untung kan anak putune. Kalau Nabi ndak ninggala sholat, sing untung. Sing sholat, engko nek sing sholat tepak kan mlebu swarga. Jadi sholat itu menurut saya imaduddin cagake agama justru dengan sholat itu kelihatan kalau wirasahnya Nabi itu wirasah nubuwah.
Kan nggak mungkin orang nggak nabi punya orientasi ajaran sholat. Ngoten maksud paham ya? Mulane kula suwun sampe nak sholat terus kok senam yoga satu ora roh gunane. Guling-gilingan nek iki cagake agama sembuh mbok peregangan otot ora wis mbok ora roh. Pokoke ngono maksud. Mergo iman iku syaratnya rapati roh. Iman kan tasdikon jaziman. Ya pokoke rapati roh, pokoke mantep ngono ae. Kok roh, lek roh malah kok mbok analisis. Sesuai bandingno peregangan kalau dengan ruko sama dengan yoga itu fungsinya gini. Sesuai ugel yoga kadang-kadang. Celaka ta ya. Lho tenan ta ora diwarai iman. Milih roh apa milih roh? Milih roh. Tapi aja darani ora ana gunane, ya neraka kowe. Terus misale takok iki, lah terus sujud gunane opo? Ya ora ono. Pokoke sujud terus lho, perintah Allah kok ora ono gunane. Balik pokoke takoki. Kulo sering takoki. Kan saya akeh to pelatihan salat, nek bener iso ngirangi darah tinggi macam-macam kulo iku. Nang kota ngono bayar bisa ning hotel. Kulo sering takoki kanca-kanca dosen teng kantor takoki. Menurut Pak Bak gimana waduh. Kowe ora rasane dadi wong alim aku. Dadi wong alim iku bingung. Bingungnya gimana, Pak? Lah ya aku nak muni ana gunane kok salat kok senam yoga. Nak muni ra ono gunane perintah Allah kok ora ono. Lalu gimana Bapak? Jelas iku mergawe wong bayar barang. Tapi suudon iku haram aja muni ngono. Kusnudon bodho, nyatane bayar kok. Mbok kusnudoni. Paham? Kowe milih di kusnudon mbek suudon zaman akhir. Nah zaman dhisik kusnudon iku wajib, suudon haram. Zaman akhir wong karuan pro, ya kok kusnudon iku bodho ta pinter. Wis ngono sing beberapa. Mana bener kok sampean wis pinter to, wis beberapa. Mulai Imam Syafi'i nanti ngendikan, kula apal dawuh. Al alim muta'amin mutaghafil. Syaratnya wong alim muta'amin micek, sing beberapa. Mbek donya iku beberapa. Mutaghafil bebo lali. Masyhur Imam Syafi'i alime ngono nak takoki fenomena ku muni ra roh. Wong kan iskal, wong alime ngono. Takoki hukum roh nek dumpeten. Syaratnya sholat misalnya makmum muafek, ora oleh disi imam aksara min salasi arkanin tawilah, banyak deh. Tapi kita takoi, cara jenengan tiang niku sebuti, muta'amin, sebab orang. Jadi Imam Syafi'i cara cek sungut tak hukumnya duit proposal bos bi, mesti raro, tak jamin karo. Bos mesti raro. Mereka sing jupuk is pinter, oh timbang digo wong kafir mesti alasannya. Oh, pinter-pinter. Tapi kan duit negara, kok pajak macam-macam, termasuk kok pajak barang-barang yang ora jelas. Tak jamin, tapi ya bersyukur lah, berapa. Amin. Ya, semoga muta'amin, bebo micek, muta'ghafil bebo. Lah, kowe iris pinter, cara kowe iris. Wis pinter tapi bebo ngaji. Terus kaya imam sapa? Syafi'i. Wis dhuwur napa? Semakome wis jos napa? Mane kula fasilitasi tiyang pinter, kula maca anggape fasilitasi tiyang napa? Pinter. Pun jelas dadi inna wa yaqumu napa? Mayur. Tentang kitab-kitab niku jelas. La muraatul aslah wasolah. Ora kok dengan pertimbangan jaga maslahat utawa ora. Kawan nak ngendikan ngeten nggih. Napa nggih? Pangeran jan ra kena ditebak. Niki ruwono tenan nggih. Pangeran ora kena mbok tebak nganggo akale sampean. Kadang kita keliru, cara pangeran bener. Kula gadah cerita tentang Ihya Masyhur, sampean kok delok dhewe. Kitab Ihya niku babe diakhiri mbek bab rojak. Imam Ghazali alasannya arep-arep di sepura pangeran. Kitab Ihya mboten ditutup mbek donga, mboten ditutup mbek cerita. Ana wong loro ning neraka. Ini neraka tenan. Dibelenggu dikerangkeng, cek dikerangkeng cek dibelenggu. Pokoke ora iso ucul. Terus walhasil wis suwi ning neraka dipanggil pangeran. Panggil, ini tak warai trik masuk surga. Bareng dipanggil mbek pangeran niku, keros bae apa tak jelek mboten ngertos Gusti. Enak ning neraka. Mboten Gusti saru makan pangeran yo seneng goclok enak ning neraka tuh. Mboten enak Gusti saru napa? Makan gon paling elek ning neraka. Bareng ngono. Bareng seperti takoki. Ya wis saiki balik ning neraka. Bareng balik ning neraka iku amen melengak ngikuti pangeran. Melengak. Sikon ning neraka amen melengak. Tapi waktu itu lucu Gusti. Kulo niku mboten nate ngira sawise jenengan manggil teng swarga balik malih teng neraka. Dadi kulo nganggep aneh mawon jenengan kok sejahat itu gambar. Mestine
perasaan kula jenengan wis manggil iku ora bakal balekno teng neraka. Terus pengiran jawab, "Yo pinter kowe, Cung. Swarga." Ternyata bener. Padahal dia ora ora iku bener ta ora ya ora. Terus yang kedua, Cung, enak nih neraka mboten saru makan. Ya wes saiki balik neraka mlayu, semangat muron neraka. Ini yang bisa kita tiru semangat. Takoki pengiran, lho coba kono neraka kok semangat Gusti. Kula kapok zaman ning donya nek jenengan ngutus kula mboten semangat. Kula pun kapok Gusti. Niki jenengan sing ngutus kula nggih semangat. Mlayu muron neraka iku semangat. Piye ku perintahe pengiran. Kok dene kapok Gusti kula zaman ning donya nek jenengan kengkane mboten semangat. Niki kula semangat. Lho pengiran, ya wis ke swarga. Mulane kena teng masar kon mlebu neraka harus semangat. Lho niki ijazah. Ya praktekno. Pokoke sekali kon neraka sing apa? Semangat. Oke Gusti. Jumlah dibarno. Ini tepat-tepatan, tapi ini sorry sampean delok teng iki ya. Artinya apa? Betapa Allah itu Rahman Rahim. Logika yang kita agak tahu saja sering dibenarkan oleh Allah. Habib Zain bin Sum itu khusuk-khusuk wong, mangle pol nek ana murid ra tahajud karena beliau saking senenge sunah Rasul. Tapi beliau sebagai orang alim ya seneng ana murid ra tahajud ya seneng. Jadi beliau punya dua sisi. Kadang ya kepengin roh muridnya do tahajud, kadang yang ora ya. Dan beliau ditulis, ora sekedar ngendikan ditulis. Tenggene kitab-kitab beliau itu Al-Fawaid Al-Mukhtarah sing dikarang murid-muridin. Beliau menceritakan, dulu Abu Yazid Al-Bustami itu bencinya pol mek murid sing ra tahajud. Ya ayyuhalladzina amanu hileng wong sing iman la ngene. Aja ngalalo sira kabeh sa'i hawa ing pira-pira siar yang berupa. Ya bayar utai syair jam usaha ai ma'ali mati disiksa simbol-simbol kadang-kadang selalu tahajud itu kan ya anggap pangeran kok polisi ora tahajud misale nara istighfar apa misale dadi nganggep pangeran koyo tukang di misale gambar ekso ana tahajud keseringan lho nah arang-arang kowe ora masalah termasuk luwih kiswah nah terus iku sing turu Yazid sing turu iku ganjarane padha mek sing aku seneng cek tas kan ana di antara gambar ini nganggep aku ana terus ditinggal turu Walau suara parong. Jadi li'annahum aminu makri. Karena mereka yang ngerasa aman sama aku. Mulanya berhubung aku istirahat wonten tiyang sing tutup turu air. Niku tiyang. Jadi kalau ilmu sama-sama mungkin. Secara ilmu ya, ojo perilaku lho. Kan wis kelakuan. Lah ora ilmune ora turu kan berarti kan gak krono ilmu. Wis kelakuan wis watak. Nah kula kok ilmu kan. Di kula rat anjuk amdan. Dikol amdan anil khotir napa jadi kan ape turu yang ngono Gusti jenengan boten butuh tahajud kula selama ini nggih baik-baik iki jeneng Nabi kan ngelola film lho Gusti ya iku nak ngono tenan niku ganjarane padha mek ngono tapi kowe ora ngono terus garong go aset-asete turu kok ya eling-eling malane syaitu kan la ilaha illallah ternyata wong iku setengah salat wa ulul ilmi nyolong tapi niate apik mergo yo mulai dhisik agama iku padha yakin ada wong kafir iku nyolong kok kanjeng Nabi yo halal masalah wong kafir tak sing sahabat yo ana ghanimah yo rokok mlayu tapi do tiru iki pangeran hasil yo bareng wis digoni nyamar wong iki ternyata mayoritas niku seneng ora wajib muraatun bareng musim haji kewan-kewan colongane dikeki kolak dikeki tanda wajib ala ilahi qad asal Ka'bah wong sing darani Allah wajib sahabat sing eling nek iku wedhus colongan ada berarti kan gawe peraturan ning pangeran mbok bikinkan satu konstitusi satu aturan hubunge ngene Gusti jenengan iki pangeran disetor kok kudu nanti ora melok pangeran kok melok harusnya saya sering duka harusnya harus kita ya harus sambah ngene jenengan nang tobari ayo lagi aman ning kene ayat iki kitope wong mukmin memang masalah yang wong mukmin makanya kata Imam Nawawi yang rahmat itu toh kowe ra iso analisis pangeran mergo sing ngirim niku kiai dadi soleh mulai cilik barang swidak tahun mulai rondo beli ulama kan suul khotimah. Mulane ya kafir mulai cilik
kurang sedina mau tapi aja terus simpulno. Husnul Khotimah. Sampai perongan dibagian Ka'bah. Ternyata apa dilarang. Ini poinnya lebih banyak harusnya. Husnul mulane rasa dadi wong alim malah punya poin harusnya. Nak ngono rasa, nyatane apa dialog yo ben ya Allah. Biasa. Cangkemmu rasa kok kadang ibadah tak karep kuwi ya. Ben ketok nek Allah ya falu. Bukan ibadah tenanan kok. Pangeran kudu ngompo salat tem. Sesuai rukun dan syarat. Mau ngira amin mau. Amin awam. Menung rukuk mek sujud dadi angel tenan. Kula terakhir kok Gusti nak salat kula kanjeng Nabi yo aturan fikih madlam karena itu hasil pengesahan salat kula. Normale kon ora kudu bener mencukup. Sampai dikirim nang Ka'bah. Wong kudu manjang karena ini kena nuruti syarat rukun kok kayak kira usah dimahfincang di Ka'bah menerima hasil masyhur seneng ampo ge mahfuz wong kowe ora mustahil kecangkeman rahmatuka ahlun antabana cara Zakaria langsung ngajari pokoke nang Ka'bah dene kira apa salah pokoke tahu kecil tapi kabeh dhewe rasa komen jika saya mendapatkan rahmat itu pokoke tahu maka rahmat engkau yang layak mendapatkan tahu mana nak jatah ngamal ya rasa dikomentari rasa dengan rahmat ini dapatkan satu kejadian ya sudah itu kejadian rahmat Allah itu cukup kejadian rahmat wong kafir mulai cilik nganti tua itu panduan apa cukup mau syahadat ya sudah nah karena soalnya ana aliran sing aneh-aneh maca syahadat ya kafir rasane gebloke ya la tu pilih wong kafir 80 tahun maca syahadat dadi Islam kene sing Islam mulai cilik maca syahadat dadi kafir gara-gara salah maca ning kuburan kok aneh wong sing kafir dengan kalimat thayyibah dadi mukmin iki sing mukmin dadi kafir mergo kalimat wong syarat wajah dari sekian kitab itu syaratnya sama cara aku syaratnya pendapat salah parah ini sing dicetak Imam Syafi'i kadok cara akal wasababu dzalika ana rajulan min Rabi'ah Qur'an salah ben surat salah panggonan ata al-Madinah wa taraka gara-gara modone wajah Rasulullah binafsi itu kurang ajar malah dadekno malaikat semua. Apa itu bapak Nabi itu bawa pasukannya dia ke Madinah itu bawa pasukan tapi tidak perlu perbatasan. Mulai dhisik wong ngakali iku sakeh kabeh bubune Allah. Bawa pasukan didakak perbatasan. Pas Nabi dekne dhewean baca Rasulullah binafsi salah temen. Dia ini pas Nabi dhewean dadi gayane kaya wong tulus sampai Islam dhewean. Aja ngafir ro. Wakat kan baru Nabi sekali-kali rungokno kok lagi ngomong. Tapi nek ngene itu bari tek iku sekali-kali ngrungokno wong raine rai kafir kok lagi jidoke kan melihat dari jauh kok wong ning jidoke. Saya Nabi nak ngerti kan. Oh jidok elek. Tapi raine kafir jidoke jidok kafir. Godir tukang nopo? Kula mboten coba bolak-balik ge kata sing akhire nek sampean kan tukang bingung enteng. Bingung dibodoni dhuwur. Wong aku bingung dibanding manganggur. Perkarane murid sing ndongano guru kadang kurang ajar sowan kiai. Modele kiai go sowan-sowan bedak. Bingung. Wa in kana si an fatajawas an. Wong gurune wis di ngeperno. Di pangeran ngono ya ora. Gusti nak guru kula tiyang sae. Salam wasola Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika panjenengan sepuro. Dadi ora pati mantep. Salah ya Muhammad mata muruna. Lah wong dongane ngono kok diarani njaluk iku piye maksudnya? Ya tak kon gurune wae. Diperno. Maksudnya hormati saja bagi kaum salat wa itu. Zakat. Kula lho sampean yo tak salat zakat ngene cukup. Artinya enggak mungkin kan orang dengan posisi seperti itu kemudian jaluk ila anali umaro la atau amron wong dongane wae kepengin nyafaati. Kita ini tersistem, negara kita ini tersistem. Umaro itu beberapa amir, negara kita ini punya beberapa mereka nuduh jare wong atau amron itu akan putuskan sesuatu tanpa pertimbangan guru kula tiyang mereka tambahi saene. Nak elek jenengan. Pokoke walhasil ono nak elek barang. Niku tak kula boten ati itu ngono. Akhire walhasil kula bareng mulai istaqo julatan dewa nabi ahli Madinah wa ini malas ke saya. Bareng mulai ternyata pasukannya itu juga garong tak muni nak elek iku kadok. Wedhus sapi Falam makan Nabi Amil Qabil Ja'a wa ma'ahu kali bil wa orang tahu yakin bahwa ma'abani kecuali sholat jenazah pas sholat jenazah kan karena itu teksnya seperti itu benar aku pulang ternyata setelah dibawa pulang musim depan digo kaji apa dia-diano Ka'bah lah sahabatnya Nabi sing eling wedhus colongane ono napa ape dia ternyata sampai pangeran ra oleh niku piye jajal dua jam jannah tamaswaru kowe ora usah ge mafhum berarti wedhus colongan niku kena digo kita iku ngerti ya oh kecangkeman ora mustahil ora usah protes pokoke tau nek kita ngono ae pokoke ono wong kafir gitu itu kali ngene lho Gus Afif moco lelo pisan senengane nyolong dadi kancan tapi sing dadi kiai wis pokoke ono cerita ora kok syarat kiai
sekali dia berhenti kekafiran. Ya kira-kira ngono cara ning Jawa iku. Salah dosa Wis sing ngono liwat wakiat enen kok. Terus kowe terus enak aku kafir bebas kok ape mati. Ya pokoke ono sing Maca napa? Ya jajal aku coba mabuk. cara kafir keterusan. Pak, cangkem. Jadi anak bodoh ini napa ya agama napa? Jogeman ya mabuk. Minat tahlili saking Allah wa ghairi lam ya. Kudu ora kira ora ono sing